Lah Mbak Brigita iki cara buah apa Mas Bareng? Iki sing diarani buah anggur lho iki. Urung dipangan disawat wis seger. Rasane wis seger. Lah Mbak Minong iki terbuah apa? Iki. Ah. Klengkeng. Ketoke lak ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada meletak kentose iki bahaya. Dari keselengan. Yo, Keselengan lengkeng. Oke. Ya. Sonasi terbaca. Nggih. Ambak nun saya piyayine pancen rada lemu ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyai sing gemes karo Mbak Katil kuwi. Paten sapa jenenge? Katil. Tapi titik apa? Tikrat. TikTok. Heeh. Itu kan perang apa ketingane belum suara. Iya. Wah, ini yo ngelatih tadi ini semuanya bisa. Mergo apa? Umur. Jajarnya sumuk. Jajar kok sumuk. Sumuk kalau tidak mesin open. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Nah, nika niki kagungane Mbak Sukron niki Mas Gareng. Oh, niki. Nggih. Gamelan sawayane nggih Mbak Sukron. Mbak Sukron. Nggih kula pun bidal teng Grobogan nika. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu kok gadekke. Pak Mokro kuwi Mas kawin kok ngawur lho. Lha nek kawin lu wong jane yo ngandak kok kene kono. Ora ana bunyi. Awan bunyi. Wah. Awan. Wah, gede. Ya, wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Siyombyo. Nggih. Mbak Brigita, yuk berdiri tak tang tak tang tang tang. Oke. Iya kan? Dua anakku. Dua anak sing tadi mungkin kalah tua karo anakku. Si Den saiki nom-nom ayu-ayu. Di sawang enak. Suarane apik. Suarane apik. Ngomong sayangnya gue siji. Orang gelem karo aku. Dia gak gelem aku. Sama keadaannya penting kaya ngono kaya balik ngono. Ora ngerti kok yen kita ilangi wedaanku merasa elek. Oh, ora jenengmu sapa to, Dok? Nggih, kula Brigita Ayu. Brigita. Ora ngerti candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Brigita iki apa kuwi anake Waldo? Ora. Lah kok jenenge Brigita? Yo kaya tak mergo kemendumen makane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu kok beber kemendemen. Terus anak-anak kowe. Iya, ketane yang ngono, Pak De. Oh, iya mula kanggoku bener kanggoku kae jenenge Congjan Ji. Apa kuwi? Bapaknya menjadi Congjan metu anak siji. Oh, ini ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng iki wasiat saka wong tuwa. Lah Mbak Brigita iki cara buah apa Mas Bareng? Iki sing diarani buah anggur lho iki. Urung dipangan disawat wis seger.
Rasanya itu seger. Nah, Mbak Minang ini terbelah apa? Iki, Ah. kelengkeng. Ketoknya lah, ketoknya kokoh, ini sejati, ini manis, ini hati-hati. Kaya mangan kelengkeng ora waspada meledak kenose ini bahaya. Dari kesalahan ya? Lu, Kesalahan kelengkeng. kok kelek tuh ini, kelengkeng kok kelek. Kelengkeng. Kelengkeng yo ora mangane siji-siji. Nah, ini kelengkeng. Kan Mbak Dian Menasira terbelah apa? Iki, Nggih. iki jeruk. Pak Jero. Jeruk lah disarang wis nyenengake. Nah. Najan ora pecon disarang kok nyenengake. Menyenengke. Lah jeruk kan akeh ana sing legi ana sing kecut. Iki jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku tau juga. Bener. Oh, takon wong iki. Ora tau dilat biasanya dilani geser kuwi ya. Ngono to. Terus kuwi Mbak Ova terbelah apa? Iki. Nah, Pir. pir. Pir to. Pir. Berarti tuku wong dikeki yo pir. Dua pir. Nah, bojoku awas nanti ada. Jambu weton demak. Nyenyak gerak. Jambu air. Jambu air weton demak nyenyak gerati. Iya. Mbak Tuti kayak sebelah ini sih. Nah, ini. Iki Monggo. melo. Melon. Melon. Najan wujudnya jomblo ki keret-keret. Oh. Kene dibelah kuwi dipangan seger rasane. Motor melon. Oh. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Iya. Iya sih di Sebelah Mbak Katin. Katin. Pace. Kowe gak sia-sia. Apa sia-sia? Kok sia-sia pira? Pace apa manfaatnya? Pace ki iso digo jamu. Oh. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Karena nggak tahu ngombe. Eh, Nggak tahu ngombe. ora tau beda. Tahu. Kok yo duwe banget. Pace itu manfaatnya mas. Ah. Oh, Betul. kalau kepiye-piye sih jamu kabeh bermanfaat. Loh, nah tadi tuh naon celok dua apa kan tadi? Wah, ya. Nah, kok tak wani? Tak adil kok. Kok tak ngerti buah mokrok. Terus mending murah wae. Ini kenanya berita isih sekolah wis lulus Mbak, saya. Sampun lulus Pak D. Sarjana seni niku, Pak. Ini luar biasa. Presiden Kampung Thomas Cahyo Utami itu S1 semuanya. Nggih. Yo harus nih Pak D. Sing Seorang wanita itu. S1 guru iki iki kok iki. Iki Kok yang siji iya. Ya kabeh S1, kabeh S1. Oh, Loh, ini Mbak Dian malah magister seni. magister S2. Jadi ojo sok nyepelin dan jangan memandang rendah seniwati karena sekarang sudah sarjana. Nah, nggih. Iki Mbak Brigita pamungke ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon. Nah, diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi kang monitor wonten ing streaming YouTube. Kaya matur nuwun. Belum sih ya Mas. Belum sih ya. Ayo sidane mikir diangkat semua. Wah, Iya. Ayo. Mikir diangkat kabeh. agar aku ini nyanyi jaga juragan. Iya. Iya. Harimau
Ageng Gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Garen dasare ya piyayi kemiri kene ya piyayine sayuk rukun. Cangkem